Modal Rp4.000 ditangani istri ki wis iso nglawe sebrayat. Iki aku ora masak kacang panjang karo karo ijo. Ngene iki kambile gratis apik ning beritane dhewe ya to. Iki kangkung kacang panjang. Kudu ora reti nek kangkung. Kacang panjang karo korone dipithili ngene iki. Oyot-oyote men aja nglelegi ya to. Kayak mengko korone kuwi digodhog sik. Bumbune koyo biasa nek mak ning ndi kur brambang, bawang, lombok kei kunir sithik ngono ya to. Lomboke rada sing akeh mergo iki gerus men krasa pedese ngono. Men aja kur anyep kaya dompetku ya to. Iki santene tak sokne, tak saring ngene iki men dosa-dosane iki temangsang ya. Banjur lomboke ya koyo biasane digoreng dhisik nek mak ning iki senengane ya. Terus iki dikeki ebi ngene iki men tambah mantep. Lah wis umub santene lagi dijegurke kacang panjange, nek wis empuk kacang panjange lagi korone gitu. Geruse mak ning mantep to.